Pawarta salajengipun saking donyaning pertanian, para pemirsa nanem maneka warni janganan boten kedah ing lahan ingkang omber. Kanthi menggunakan polybag masyarakat saged nanem janganan ing lahan in ingkang ciyut. Wekdalipun, Nggih, kedados ingkang dipun tindakaken Poniman warga Dhuwet Kepanewon Sabtosari Gunung Kidul. pekarangan Triyanipun saat meikutipun tanmi manika warni tanaman janganan ingkang dipuntanm ing polibe. Piyambakipun nam atusan janganan ing polibe kaados to tomat, terong lombok inggo berambet. Menapa ingkang dipun tindaken dining Poniman Miko dados salah setunggaling cor olah tetanen ing lahan ingkang ciut. Kanti nam tanaman ing polibek niiko pangrimatenipun kanyota ugi langkung gampil lan kabettan toyipun ugi mboten kathah. keporo kangge ngocori tanaman jangananipun menika poniman ginakaken toyo limbah bali griya ananging supados asilipun sae wiwit saking milih winih lan nyawisaken media tanem poniman akan ingkang sae Saat meniko janganan ingkang dipun tanem poniman sampun saperangan saged dipun panen Kajawi kangge nyekapi kabetan bali griya asil panen jangananipun menika ugi dipun sade ing wanti-wanti lan warga ing sakiwa tengening griyanipun Para milampen wonten wonten menawi menapa ingkang dipun tindakaken dening poniman menika ugi dipun tindakaken ing pekarangan panjenengan sedaya mekaten setiap budi saking gunung kidul asung pelaporan